Mesti lho Mbak Farida iku. Coba sih tak ketok-ketoke omahe. Mbak Farida. Assalamualaikum, Mbak. Mbak Farida. Duh, sopo sih iku mau? Gak ero wae panas ngentang-ngentang dodak-dodok kae wae wong turu. Mbak Farida. Mau wedi kok wong iki babah lah, tak kewethok-ketokane sampai metu wonge. Mbak Farida. Wobol, gak ero ta iki awan-awan. Wae wong turu dodak-dodok kae. Lah apa sih, Mbak? Sampean ku gak ngerti ta, Mbak. Iki lho wis wayahe sampean bayar utang. Lek saben aku nagih mrene lho sampean mesti tutupan omahe. Aku iki kerja, Mbak, mulane bengi. Iki ku wayahe jam turu kok sore aku budal kerja maneh. Ya tapi kan ya duitnya aku ya butuh, Mbak. Nyong. Kaya utang puluhan juta lek nagih bolak-balik. Astagfirullahaladzim. Titen nonong kok sok menek butuh maneh gak katene aku nyelangi. Lho gak genah jane Farida.